Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah habibina sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Enggak kau lawin ulia akan para tamu, jazakumullah ahsan al jazak, mugi Allah balas panjenengan kanti balasan ingkang sae, ingkang agung dunia lan akhirat. Masya Allah, tamu rawuh niku betul berkah. Muka-muka pesantren tambah berkah. Sing berjuang wonten mriki pesantren berkah setuyuh. Mila menika kula badhe balas kesaenan panjenengan. Kula badhe balas kanti pesen. Pesen ingkang penting sangat. Sepindah jenengan sakit rawuh tumateng menika panggenan, jenengan iso mesem-mesem neng kene saiki. Mila menika menawi kondur kudu langkung sakit mesem kalih keluarga, langkung sae tumateng keluarga. Mpun ngantos dados tiyang ingkang kapusan kalih hawa nafsu nalika karo wong jaba iso guyang-guyu karo wong jero perengutan, wonten niku tiang goblok-goblok saestu wonten, ketoke direktur sebuah perusahaan, sukses atau seorang ustadz, sukses di luar nebar senyum, guyu rono guyu rene, mbahasan duking rio, masya Allah sungute ngatek cemberut, mboten sakit gadah, mboten sakit seraungan kan saya kalih keluarga nipun. I musibah. Wonten ngoten niku. Ana ibu-ibu lek pas arisan wah guyu-guyu arisan. Kalau pengajian wasan wangih garwane ten griya tu merengut tok wis masyaallah medeni. Nyen bayang ni sing ayu lek merengut dadi elek. Gitu. Merengut mah. Apa ana sing sing ayu mau nek merengut tok malah ora? Ayu Ustaz. Sing dados mun ngantos gadah kebiasaan awon ngoten niku. Dados kadang-kadang saged teng kalih tiyang lintu saged senyum sana senyum sini. Rumah itu nomor satu ibu, bapak harus indah kedah indah. Wonten dalem ki mbak. Kalih garwa, garwa jenengan niku imam jenengan. Aja sampai kurang ajar kalih imam jenengan. Pak, garwa jenengan niku nglairne putra panjenengan pira? Apa mau ade awak ide wong lanang kon lahirne pisane kayak kabutan tenan aku bayangne kula meteng 8 wulan 9 wulan kon bayi buh masyaallah. Lah kok ngono kadang-kadang wong lanang kok tega karo bojone. Ya wong goblok niku. Mila niku rumah tangga harus indah bahagia. Mun ngantos wonten hal-hal sing mboten sae wonten rumah tangga. Ini pesan. Sebab mergo rumah tangga mboten sae rusak sedoyo. Sa anak-anak rusak sedoyo rusak. Sepindah niki nomor kalih. Kedah sebatu serawungan jenengan kali sesami niki sae dipun ridhoi dening Gusti Allah. Mila jenengan mpun ngantos nate ngendikanaken napa niku nyebut-nyebut kes napa niku sifat alone tiyang lintu. Mpun ngantos nyebut aibipun tiyang lintu. Mpun ngantos nyebut kekirangane tiyang lintu. Jenengan nek caget nyebut nyepeng ni rumus beres jenengan. Napa sih gunane jenengan ngar nyebut-nyebut napa ni kekirangane tiyang lintu kira-kira napa sih gunane? Ibaratnya Abu Jahal sing paling jelek wong, paling wong paling elek wong ning donya sak akhirat niku nggih Abu Jahal. Napa pahilae kula ngomong Abu Jahal, setan Abu Jahal, iblis oleh napa kira-kira? Mboten enten perlu nih. Padahal Abu Jahal ngelokne Abu Jahal ya ora perlu. Napa-napa menapa malah ngelokne dulure dhewe. Mila menika kedah kula panjenengan gaduh kedah gadah gedah. Kedah gadah kebiasaan. Napa niku? Ora ngomong nih olone tiyang lintu. Pun lek jenengan cepengin nggih beres. Kula niku kadang-kadang sering dipancing oleh jamaah niku rencang-rencang. Buya, gimana pendapat Buya tentang artis ini? Wah, kacau nih. Kulo kan diajak ngerasani artis sih.
aku ora usah njaluk ngapura ni susah arti sira gelem teko ning aku ya ora teko rono. Repot nih. Buya pejabat ini korupsi, Buya gimana komentar? Ojo ngajari aku sing ora bener ya. Wonten macam-macam. Kula wonten kekempalan, lek wis mulai ngomong nek eleke tiyang lintu kula putus, kula mboten purut. Sebab manah kula niku lemah. Lek sampai mboten kula jaga rusak manah kula. Jadi wonten Jawi lah, lek ne dibeto teng lebet dalam griya niki, sangat khusus. He para suami, mbon ngantos jenengan niku nyebut kekurangan ini bojomu sampai awakmu mati. He para istri, ojo sampai nyebut-nyebut kekurangan garwamu, masmu sampai mati. Lek jenengan sakit megang niki rumah tangga enak. Jadi seorang suami itu kalau seandainya dia bisa menyimpan, tidak usah disebut kekurangan istri ini, istimewa. Lek kekurangan mesti wonten wong menungso gitu. Menungso pasti wonten. Sebab kula panjenengan nikah kali menungso. Duduk nikah kali malaikat. Mergo kula panjenengan nikah kali menungso, ya menungso nek kekurangane padha bojoku nduwe kekurangan, aku ya nduwe kekurangan. Miko menek wong sing paling goblok sinten? Sing paling pinter ndelok kekurangane bojone. Ora nyadari lek piyambake kekurangan nggih kathah sangat. Mereka yang gadah rumus saya ini pun ngantos jenengan nyebat-nyebat kekirangan garwa panjenengan pun toh lek jenengan saged njogo niki rumah tangga akan indah. Sebab kadang ngolok-olokan keluarga niki ngolok-olokan suami istri. Wong bojone rambuté keriting ngamuk-ngamuk. Rambuté keriting. Apa kenapa rambutmu keriting? Ora sadar tanggane enek rambuté lurus pengen keriting mung sak karepe dhewe. Mboten usah keriting ora penting. Sementing ini niku karuniane Gusti Allah, niku diparingi jenengan, niku tanggung jawab jenengan. Lan jenengan, Pak, terus nyalahne bojone serambuti keriting. Akhire takok, Pak, hidungmu kok ngono, irungmu kok ngono. Malah enak kan? Bales-balesan. Wong lek nate ngelokne bojone dibales. Pasti lu akhire olok-olokan. Gesang ingkang sae mboten nyebat kekirangane tiang lintu. Nyebut kekurangane tiang lintu niku lek ne mboten wonten tiange jenenge gunjing, ngentekne ganjaran. Lek ne wonten tiange syatem niku dosane padha gedene. Kula lek ngomongne olone tiang lintu, tiange kok mboten enten berarti kula ngrasani ganjaran kula entek. Wong elek wis to. Utawa ne ngarep kula berarti kula nyeladu piyambake. Ngerti nyeladu, Bu? Ora Jawa piye, ora Jawaan kalih kula. Ngoten nggih. Dados ngoten men. Insyaallah nomor kalih mun ngantos jenengan nyebat-nyebat kekirangan itu yang lintu istimewa. Sak dengan apa niki? Ini termasuk ceramah nasional kula niku. Di tahun ini, tahun nasional ini kula hanya membahas tentang niki seputar. Jenengan yang delok ceramah kula seputar niki tok. Sebab zaman niki zaman rusak sangat. Gampang gelut wong. Wong bal-balan kalah ya. Gelut lho, piye to jane iki? Akhire pemilihan presiden gelut. Pemilihan gubernur gelut, pemilihan bupati gelut, pilihan lurah gel, sampai pilihan masjid gelut. Kiai ninggal dunia, menik kiai ini dipundhut. Anake loro, kiai nom gelut. Piye iki critane? Mergo manahe sing boten leres. Lho wonten niku aja arek ora aneh, ora mek kira-kira niki. Kula ini nyelesaikan problemnya macam-macam, problem rebut mulai rumah tangga, problem anak kiai berantem, masya Allah. Sebab dipikir kula niku iso saged, wonten lho anak kakak adik kiai, nih lho, kakak adik kiai ora tau akur. Mulai kula lek kula teng mase adik alasane keluar kota, lek kula yang may adik mase alasane keluar kota, ora tau ketemu bareng kula niku. Bae panjen ra cocok ekrekeran. Rebutan napa? Rebutan donya pasti. Rebutan kantin pondok niku. Wene kiai model napa ngoten. Ibarate ngoten. Lah, kiai lek mboten leres manae nggih padha, nggih ta. Terus senes kiai nggih sami permasalahane duduk kiai apa duduk kiai. Sing permasalahane manah niku menawi kotor. Mila menika waliyullah niku, kekasih Allah niku napa sih? Napa sing akeh salate? Sing akeh salate, puasane seneng niku. Tapi sing leres manahipun.
dimilai saking ora tahu ngerasani wong liya, ora tahu nyeladut tiang lintu. Ini tunggal. Garwo. Garwo jenengan mesti nek kekurangane. Mbon ngantos jenengan napa niku nyebat kekirangane garwo panjenengan. Insyaallah nian cepeng ini ajaran Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 3 jenengan dongakne sae mawon. Sinten-sinten engkang gadah perilaku mboten saya itu mateng panjenengan. Jenengan tunggak nih sing saya, sinten mawon. Lek jenengan sakit ngelampai niki ilmu, beres jenengan. Waliullah yang berjalan di atas bumi. Ojo hayal wali dikiri bendino lahilah Allah peng pirung pulah hewu atau sholat duha, kemudian sholat malam rong atus rokaat senes niku. Ibaratnya ngeten bu pak, jenengan sholatnya limang waktu tok. Puasane Ramadan tok. Orang nak tambah nih tok. Eh sudah pakai sunnah-sunnah nih berarti. Haji lek pancen gadah rezeki. Zakat menaik gadah rezeki. Zakat menaik gadah rezeki, haji lek gadah rezeki. Ramadan tok posone salate mek salat fardu tok. Tapi jenengan manai saya mlebu surga dadi kekasih Allah. Timbangane ketoke salate kadah, posone kadah tapi ngirit tok karo tangga. Nah, mila menika obate ngiri jenengan dongakne. Buntul lek jenengan poke ngiri kalih tangga, wallah tanggaku tokone gede gampang sugih banget. Oh, titenan engko bengi ya. Jenengan salat ya Allah mengdalun ya Allah muga-muga tanggaku tambah sugih, rezeki tambah kathah, bojone tambah sayang, anake tambah sayang. Ngoten mawon, dongakne sing sae. Niku amalane para waliullah. Waliullah ta amalan niku, lek amalan-amalan sing salat berapa puluh rakaat sedaya saged. Sedaya gampang saged. Tapi bersih ni manah ning mboten sedaya tiyang. Wong ketoke wacane Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin kitab ping dadi wali Ihya Ulumuddin. Hatine kotor dadi napa? Mboten saged. Menika kula pesen sak menika niki. Menawi jenengan saged memegangi niki amanat. Ndongane menawi wonten wong gelak ngutang duit rambalek-balik, ora ngajar gitu. Digolek ya angel. Mbasan teko ning omahe malah merengut. Tutup lawang jegrek itu. Besok kungu kabar tuku motor. Aduh, piye gitu. Ah, titen nang kebeng. Ya Allah, muga-muga niku tangga kula sing nyilih duit ra balik-balik. Ya Allah, muga-muga rezekine akeh. Jenengan pangapunten. Enak lek rezekine kathah bayar utang. Pokoknya jenengan aja ndongakne elek wis to. Lek jenengan ndongakne elek jenengan sing soro. Rugi. Sebab lek jenengan ndongakne elek makin nancep dendam jenengan ngiri jenengan. Ayo lek ngiri itu ora penak lho, Bu. Ngiri paling rai anak orang ngiri. Tonggone sugih bangun omah ngiri kali dendam. Kulo nyuwun sewu, kulo ket enjing mau, kulo nyuwun perso boso jawane dendam ni kulo apa to? Bendu marah. Napa yuk pak? Ora jowo kabeh kita ini. Dendam ni kulo tu sendiri. Napa jowo napa ayo? Alah. Pon pokai ni kulo gih. Niku pun panjenengan nek manah niki ilmu saestu niki. Dawuh Imam Ghazali ilmu fardhu ain di atas fardhu ain. Wudu fardhu ain, salat fardhu ain, tapi ilmu sing paling penting menika ilmu kleresi manah kula panjenengan. Jenengan lek manahe sae gadah mahabbah tresnan kali tonggo sae, tonggone bangun rumah gede seneng ya ta. Tuku mobil melu seneng sampai jenenge ambu solare wangi. Enake. Oh masyaallah tonggone. Syah. Niku sing hati manahe sae. Tapi lek sing ngiri Bu, ngiri kali dendam mau bangun rumah dapat dari mana duit itu paling korupsi gitu perjabat korupsi wis ngerasa nih dok dapat dari mana lah korupsi paling bahasan dia itu tuh pejabat ngutuyul jangan tanya mireng ruin pak ngutuyul ceritane cerita ngutuyul zaman niku kong sausan niki kong pikir kong niki mas kulo niki itu normal. Masya Allah, kita enam kata sekolah kak adik, ikut gih, kak adik enam. Datang ngatain gih, tuyul zamannya nggak tuyul, zaman biaya ni kula nak wong suke, jarek wong melarat topok ngingu tu, kalau tuh ketek putih, nah roti apa cocok jenengan gak ngerasa nih kura, ini ku bape wong hasut. Wong iri. Wong pancen kerja wong tanah ombo ya, duite akeh ta. Pun manah gandah wong ning dengki nu elek. Mila menika monggo insyaallah diresiki manah kula panjenengan dongakne mawon kula. Lah ini amalan para waliullah. Ngaten mawon insyaallah
Lek neng jenengan sakit jadi mana ni beres. Napa wau? Lek teng dalam sing akeh, sing sumeh, belater, nyeneng ne, sumringah, bajai, kang bingah kadah bingah ipono. Neng ngomong cemeru. Memang wonten gak penyakit bu ya? Nyapa ya lek delok rai ne bojoku kok. Rai ne mas gorati ne lek tak mau nala. Nyapa aku mesti cemberut. Padahal mung tas guyu-guyu. Kenapa tuh? Wonten dia ngonten iku. Nah, udah bilang. Kula nanti ngadep kula. Iya bu ya, kenapa kok setiap saya ketemu suami saya langsung hatimu yang enggak bener. Harus dibenahi. Dia adalah ayah daripada anak-anakmu. Istri adalah ibu daripada anak-anakmu. Ngoten mawon insyaallah lah. Lek ngiri niku wa, lek ngiri niku kalah hasad ngiri kelas ustaz, ngiri kelas ini. Tapi insyaallah di surga sedoyo niki. Kemuka saya istoyo insyaallah yang termawan bismillah. Nembah nuwun sanget yang rawi. Niki wonten pondok. Insyaallah mangke. Niki akan kula damel pondok formal. Tapi nggih tetap wonten pojok kehidupan pondok tafaku, pondok salaf. Asli ini pondok al-bahjah niku pondok salaf. Pondok salaf sing dadi ustaz, dadi kiai, dadi ulama. Cuman akhirnya banyak permintaan kula kudu gawe sekolah umum. Kados wonten Bacem, kula damel SMP, SMA. Wonten Tulungagung SMP mriki kata wis SMP SMA. Terus pondok salafe wonten pojok kehidupan niki wonten badhe kula pindah teng damel Meagung. Agung ngetoke pancen pengin sugih nang akhirat. Dan niku tanahe kali Agung wis tak ge wakaf ni mawon ya wis. Dadi ini tanah wakaf duduk nek anak-anake, duduk gadane Agung. Sing ditempati niku niku tanahe Agung niku diwakafaken. Senes gadan kula, senes gadan mbak kula, tapi sampun diserahkan tempat Gusti Allah. Saat ini ngoten tiang hamba Allah sing bangun insyaallah. Nggih. Ngoten insyaallah kula paring informasi menika mugi-mugi dipun saged dipuntungaken. Ngoten mawon nggih. Nembah nuwun bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi wassalatu wassalamu ala habibina sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, pandang kami dengan kasih sayang dan cinta darimu. Berikan kepada kami segala kebaikan di dunia dan di akhirat ya Allah. Jadikan tetangga kami tetangga ahli surga ya Allah, yang berjuang di pesantren ini, yang mewakafkan tanah, yang membangun di atasnya, yang berjuang dengan tenaganya ya Allah, yang berjuang dengan hartanya, yang berjuang dengan ilmunya, yang berjuang dengan panjatan doa. Berikan kepada mereka segala kebaikan di dunia dan di akhir. Jadikan tempat ini tempat kebaikan ya Allah. Dan kami mohon makmurkan majelis para ulama-ulama yang ada di kiri kanan tempat ini, pesantren para ulama yang di kiri kanan tempat ini. Dan kami mohon jadikan kami hamba yang saling mencintai karenamu ya Allah. Jauhkan kami dari benci, dengki, dendam ya Allah. Jauhkan kami dari permusuhan ya Allah. Maka kami mohon jika ada orang berbuat salah kepada kami, menyakiti kami, zalim pada kami, aniaya kepada kami, memfitnah kami, menggunjing kami, kami mohon ampuni dia ya Allah. Jangan hukum dia ya Allah. Berikan segala kebaikan ya Allah. Kami tidak ingin mendendam kepada siapapun dari hambamu ya Allah. Kami tidak ingin mendendam ya Allah. Kami tidak ingin mendendam ya Allah. Kami ingin hati kami lapang, mudah memaafkan ya Allah. Dan kami mohon ya Allah, wujudkan keindahan dalam rumah tangga kami. Suami istri yang saling mencintai karenamu ya Allah. Suami istri yang saling mencintai karenamu ya Allah. Dan kami mohon ya Allah, ya Allah, ya Allah, yang belum menikah dan punya hajat untuk menikah, mudahkan untuk mendapatkan pasangan orang-orang mulia yang kau muliakan, yang menjadi sebab mereka mulia di dunia dan di akhirat. Berikan kepada kami semua umur panjang dalam ketaatan serta sehat walafiat, yang sempit rezeki lapangan dengan rezeki yang halal penuh berkah, yang sakit sembuhkan, yang punya hutang mudahkan dalam bayar hutang ya Allah. Anak-anak kami jaga semua, anak-anak kami ya Allah, jadikan mereka anak-anak di surga. Ampuni orang tua kami dan guru-guru kami, berikan kasih sayangmu kepada mereka, santri-santri kami jaga mereka, berikan kepada kami semua husnul khatimah, mati dalam keadaan iman. Dan kami mohon ya Allah, jadikanlah ucapan kami di akhir hayat kami kelak saat kau hendak mencabut nyawa kami, kami ingin saat itu ya Allah hati dan lidah kami mampu mengucapkan kalimat agung dan mulia, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumid din. Nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa ladzina amin ya rabbal alamin. Lembah nun sangat monggo di Jabur lah oleh Jawa Timur, Jawa Barat, Jabur memiliki disambi. Disambi ini ku nyambi, kalih lenggahan, kalih ngemil. Mboten ngemil, mboten nyambi berarti. Terus wonten rumusipun. Masih opang kanane ya mek gurung ngeten iki. Tapi lenten pondok. Niki Imam Ahmad bin Hanbal sing cerita, Imam Syafi'i.
ngeten iki lek panganane pondok niku sing paling akeh dahare, paling akeh rezekine, paling dawa umure. Ora mangan ya ora apa-apa jenengan, ayo lek gelem, lek pengin rezekine didik. Ayo. Benes. Ayo, ladrawani ra mangan. Yene. Oh sehat-sehat. Mboten tentu penyakit. Imam Syafi'i lek dahar mboten mon bertamu wonten pondok Imam Syafi'i dahare kathah. Imam jenengan niku. Wis ta boleh titik di sini titik.